Mas Mawar. Monggo. Caket ngicipi sindene jenengan? Silakan. Monggo. Ijin nggih. Engkang kepareng jumeneng remian sinten? Pun monggo nyan pilih piyambak niki sedaya sampun siap kok, Mas. Hitung, Mas. Berarti bebas. Bebas. Kantor kula. Nggih. Nah bebas dibari ae. Oh dibari ae piye to kanca? Berikan hiburan ya sinden iki. Maksud saya silakan milih niki kanca-kanca siap. Iki pomo sinden sampeyan kae, Mat. Sing mau pilih sing ndi? Nah, ndi? Aku nu sendiye cara gedang cara tau cah tak pangan sak kulite. Dia masuk bapak. Iya, wong kowe ngragas kok iso ngomong. Pilih no awakmu. Oke, ditung to, Mas. Ditung. Jiro del pat momen del dena deger pajak pental clirit bendal. Sing dia, sing kono lo bendal. Nah, ya ditele. Si celok wae kok yo. Baik hadirin semuanya berbahagia, langsung saja tak panggilin artis cantik yang berikut ini. Nyuwun sewu lho Mas, kula riyen bekas MC dangdut. Ngoten nggih. Pokoke grup dangdut pun dia anggere kula MC ini alhamdulillah bangkrut. Bangkrut sedoyo. Anggere kula lancar. Mboten mboten nate lancar. Langsung kukut. Pokoke dapake bangkrut udan angin gede mesti niku. Kita sambut artis atau presiden cantiknya Indonesia. Presiden yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Waduh. Dan presiden yang satu ini mempunyai panjang tangan 7 meter. Yo, ini dia presiden yang sudah melanglang bumi dunia di seluruh Nusantara. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Yo! Siapa, Mbak? Marini, Marini tonggoku buruh tandur. Tak kok sih lagi siaran. Si cantik, su, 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 sunyu, sunyu, suse. Yo, yo. Juga medal. Ampun kersane ngriku mungkin kelentum. Nggih. Kowe iki dagelan kok platen kok ngendum jane apa kok iso ya rewang. Selamat malam Mbak Susi. Nggih, selamat malam Cak Dedo. Ya Allah makin cantik. Ya Allah terima kasih panjenengan juga. Nggih. Kabarnya gimana? Alhamdulillah baik. Niki teng sumber benda luar biasa. Sing mirsani sedaya warga sami rawuh sedaya. Nggih. Sampeyan sak ndonga napa kagem sedaya warga kulo. Tansah pinaringan panjang umur, amin. Sehat selalu, amin. Rezekinya lancar berkah barokah. Amin, luar biasa. Malam hari ini sangat istimewa. Mbok. Ya. Apa iki? Cak poli. Sampeyan napa to, Mbak? Enggak iki, cak kumat itu. Kowe iki aja mbok ngageti Mbak Susi. Tidak boleh. Tidak boleh ngageti Mbak. Heeh, aku juga Sinden kene ngopo to jane iki? Aku ya pladen bareng pladen kabeh. Mbak Susi. Inje tak. Malam hari ini kita berikan yang terbaik. Terbaik buat sumber benda tadi. Tadi numa. Tadi ndek mau apa? Ya ada permintaan. Apa? Lagunya adalah Polata kita ini. Apalagi malam hari ini ibu-ibunya juga kelihatan cantik kan? Betul. Seperti Anda. Terima kasih. Cium, cium, cium. Wow, barokah. Wow, barokah. Oke, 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 oke. Kita omong, kita omong sih. Kita omong kuno. Bagaimana harapannya kepada Pak Lurah? Pak Basarudin, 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 Pak Basarudin, mantan nuwun. Nggih, terima kasih yang tak terhingga buat panjenengan. Nggih. Tapok, tapok, tapok. Astagfirullahaladzim. Maaf. Penak iki. Penak nyewa iki penak iki. Kena nggo napuk. Dah, sayange ndi yo tapuk lho. Sayang kowe ya to? Ya Allah. Yo maaf ya Mbak Susi, aku enek sekenek salah karo sampean yo sepurane. Siap, siap. Cium, cium, cium. Oh barokah. Jak omong kok lagi ngono, carane trike ngono. Cium.
aku gak iso. Nyai kaget iki sing tenanan aja cium, cium. Dia malah ana cium cium diitu cium. Ora iki ora iki gak harus. Ojo boleh. Tidak boleh sakne. Coba le Mbak Susi iki suarane penak ora menurutmu? Ya dites saja. Oke, tes aja. Ini selain bersih desa, ini juga wujud kabulipun HUT RI. Yang ke-79. Maka dari itu kita bangun semangat untuk masyarakat semua Sumber Bedo. Okay. Merdeka! Merdeka! Nadane sing apik. Lah kowe ngekeki nadae kok ibu-ibu ya bingung kabeh to. Aku ya iso. Diawiti yo ngikut ngono sing sak jenengan sing sebelah sini apa sebelah sana? Apa sing depan ngono sing dijak. Aku tak kene ibu-ibu sing ngantuk-ngantuk. Mohon maaf ibu-ibu dijawab dengan semangat nggih. Pesane mboten ngantuk. Bapak-bapak ibu-ibu semua yang ada di depan, merdeka! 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 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka sekali merdeka tetap merdeka, selama hayat masih di kandung badan kita tetap setia, tetap mempertahankan Indonesia. Kita tetap setia, tetap setia membela negara kita. Nah ibu-ibu jelas kompak, saya ini ganti awakmu bagian kono. Bapak lu gara-gara. Nah iya, jadi kan bagiannya sebelah kiri. Gak penak itu awak edwi. Gak penak piye. Bapak-bapak pejabat. Pejabat juga tidak mengurangi semangatnya. Ngapunten nggih Pak, ngrepotin jenengan. Aduh, ayo kendang. Wis to piye caramu nulung mek. Tetep semangat nggih Pak nggih. Semangat. Ngapunten Ibu nggih. Monggo. Aku seorang sapi teng. Kapiten kok sapi teng, kapiten tak tapuk kowe. Apa to, Pak? Kapiten. Kapiten. Teko sapi teng pirang. Lagu nasionalnya sak bloke foto, Pak. Lagu nasionalnya contohnya ngene lho, Mas. Aku anak sehat ora ka. Kuwi lagu anak-anak. Anak nasional gak sehat ya malah repot. Oh, maksud iki ora ngono. Kapiten ya, Cak. Kapiten. Lah masa lagu nasional mboten hafal ta, Mas? Contohnya ngene. Monggo Bapak Ibu. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu. Garuda kok yo pales. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Enek lagu nasional kanggo cah paut gak cocok. Gak cocok piye? Anakku jek pelo nyanyi nasional elek eleke piye? Ayo, ayo Bambung. Bandung ngajak-ajak. Halo Bandung. Lah iya karepe yo ngono. Tapi pelo becae. Anak umur piro? Anu 3 tahun setengah. Nang nyanyi piye anakmu? Ayo, ayo Bambung. Lah terus jawab piye? Oke aku. Weh. Iki bapak koclok kowe iki. Bos aku di WA anakmu rupane kok ngopo ngono. Nggih becek lho, Mbah. WA. Lah iya, Mbah. Foto kirim ke jenengan. Jenengan sangoni. Iya no. Ora. Ora. Oh iki to, lakone ke Pak. Sampeyan ngerti bocahe no. Bocah ndase. Oh, itu aduh karo aku najan aku elek. Elek anakku ke Cina, Mas. Anake Cina, tanggaku Cina kabeh. Aduh, eh. Kowe iki anake sapa to, anake tanggamu? Aku sering tulan. Tapi tenan, Mas. Anake niki apik tenan, putih resik. Resik, cuma kene ndase korengan, Mas. Karek siji ya, Dok. Hah? Karek kene, Dok. Kayak paracetamol. Apa ya? Panas wih. Eh, jajan besok ramasana paracetamol. Bener. Bener. Oh, terus adem gitu. Ya iya. Terus tambah ada amoksilin telu. Amoksilin telu. Diuriak ini. Wis tau telung dino insya Allah. Jeleput gak saya nama. Jenenan. Loh. Lah jeleput gak saya kok ganti nendas capar. Ora cak. Pondas capar. Ayo nyanyi. Ora percaya aku. Iki lo tes vokale iki lo. Iya. Tes ngapa? Sampai aku bagian kono. Sampai bagian kono. Iya. Mbak Sus bagian kono. Oke. Saya sebelah kanan ya. Sebelah kanan tuh. Lagunya kayak emang aku seorang sapi teng. Kapiten. Jenengan yo tunggal. Iku iku lo. Aja ditirono barang elek nih. Iya. Elek nih Pak. Kabira alhamdulillah. Terima kasih Rob. Subhanallah. Kono astagfirullahaladzim. Kayak rodemit ya. Iya iya. Mari kita. Huh. Kono lho diparingi yelp ben kompak ben semangat. Au. Ijane asu baung. Yel kok malah au. Bismillahirrahmanirrahim. La haula. Sampeyan melu aku, Mbak. Kene gak iki negara rukiah ora mari iki. Astagfirullahaladzim. Ayo tak paring semangat.
iki apa ya le? Terserah bebas, yang penting mengkondisikan. Oke, yang sebelah kanan semangat, aja sampai kalah harus Cak Komet. Aku kalah kok sano. Jelas rano. Oh, jangan. Merdeka. Ya, oke ya, merdeka ya. Semangat ya. 1 2 3 merdeka. Halo. Kurang semangat loh. Lagi merdeka. Merdeka. Nyoh. Nyoh. Enteno. Enteno. Malah towo. Aku ning. Ya, engko. Ayo monggo Mbak paringi setunggal tembang. Oke. Okay. Nah, wonten pamundutan ingkang sampun permintaan aku. Nggih. Tersake lopo Mas Mau? Lintang Asmara. Oh iya, siap. Lintang Asmara. Mbak Susi kalih Mas Komet. Heeh, Mas. Nggih, Cak Komet. Oke. Wong ayu jajal. Ngatur. Ayo to saiki kowe dhewe dinyanyi. Ayo to saiki. Wong ayu. Ya, ya. Pira? Aku gak ro nadane. Nadane dipasne sik. Pak kowe sik aku ndredak anu nerpes aku. Astagfirullahalazim. Nerpes aku. Kok duting-duting ning raine kancane iki nyapa to Mas? Iki tak iwangi men kompak kok sok. Mas Dodok. Nggih. Nyuwun kawigatosan nggih. Nggih. Sementara. Nggih. Niki para warga masyarakat kula suwun sampun wonten ingkang minggah panggung nggih. Oh, ngeten. Kancane Mas Dodok kali Mas Komet perform sanu full nggih. Ah, nggih nggih. Mboten sami gak panggung. Nggih. Mboten sami nderek joget-joget pun monggo sami dipirsani. Monggo dinikmati saking ngandhap mawon. Ing ati sedaya teng mriki niku paring panglipur nggih Mas nggih. Kagem sedaya warga mriki. Langsung ben ora kendhat. Iki langsung setelah Mbak Susi ada siapa? Ada artis cantiknya Indonesia. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya dan juga mempunyai suara yang sangat istimewa. Ada siapa dia? Siapa tau bocah iki? Ayo kita panggil sama-sama. Sopo ki? Ya sopo. Ayo. Sopo Pak? Iki critane am loro padha laru. Ora ngerti. Kowe iki wong loro lan ngasih iki tekok se. Oh, Mbak Susi iki sapa ngono lho. Nggih, ayo. Oke, sama Mbak Nuli. Mbak Susi, ha. Ada Mbak Nuli. Mbak Nuli. Mbak Nuli apa Mbak sapa? Embuh ya. Ya Mbak Nuli kowe. Yo, ini dia ada si cantik. No, no hey. No, no. I love you. Hey, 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 hey. Ho, ho, ho. Lanang kok itu iki ses. Menang. Orane bisa mbok tes. He, suarane. Hah? Mas, ayo Mas. Ayo. Gila kaya sing jaman biyen ngene kok Mas lagune. Apa ta? Ning ayo ning ayo main suntik-suntikan. Ning ayo ning ayo main suntik-suntikan dari pacak suntik beneran pikiran pusing tidak karuan. Suntik terus kowe apa? Iya. Ning ayo ning ayo main ngono-ngono. Apa ngono iki apa? Sesek Mas. Begi sing cetok to Mas. Aku genah. Iki to. Aku mbayangno belum di ngono. Kok ning. Lah iya. Ngono dulu. Hihi. Wis gak saya. Hihi. Ya. Lah ne yo enak. Selamat malam Mbak Ngono. Duh, eh, Mbak Nono. Mbak Nuli. Mbak Nuli. Mbak Nuli. Iya. Kowe ngerti artine Nuli? Apa ya? Nuli. Nune cilik. Apa ta Mas? Apa ta Mas? Aku gak ro lho Mas. Ya takok dhewe karo sing duwe jeneng kok. Lah Mas cilik kok kowe gedhi ya? Lah apa kuwi? Nanti dedeke iki lho Mas. Mbak Nuli sama Mas Komet coba. Siap, grup. Saya sebagai komandan peleton harus menerima apa-apa yang saya berikan. Pasukan 2, hadap kanan, hadap kiri. Grup. Komet agak menunduk sedikit truk wis pas Mas enak apa Met opoe rasane piye enak sanyo kok iso teko sanyo lha kan waduh mari ngelak
kayak roh galon ya lo sampe lo aja ngece mbak Nule biarpun presiden tapi pernah ikut paskibraka ya mbak masalah PBB pinter lah ke PBB PBB ki apa? Bentino loh apa PBB? Apa PBB? Pajak gitu wi pajak lemah wi PBB koplor aku wi apa ya? Paskibraka baris ya? Baris coba mbak Nule apa-apa saya ambil alih oke agak maju ke depan mbak Nule siap rup. Wah, alah, alah. Wong pas kibrake ngono kuwi lho Mas Dalang kok. Iya, tegas ndak harus. Niki padha kalih tangga kula. Piye? Jenenge Mbah Damin. Nyapa? Angger ape ngetokno prewangan ya ngidaki lemah ping telu. Teko demit teko. Mula kuwi digedruk lemah ping suwida ora teko. Komet ngapain kamu? Rontok. Apa kok rontok? Siap, truk. Kepada semua yang hadir, hormat truk. Tegok truk. Aduh, hormen. Istirahat di tempat truk. Wah. Aku ngerti, ini sekolah madrasah. Kowe kok ngerti nek madrasah kok ndi? Iya, ngerti kuwi lho, ombo ne romo. Hubungannya apa madrasah sampe ombo? Madrasah. Siap, truk. Satu langkah ke belakang jalan. Siluman komet maju. Siluman biasmu. Siap bro, kurang kok kemijilin kok ini. Siap bro, satu langkah ke depan, jalan. Ayo ngunang-ngunang yuk. Ayo tapa nih. Kepada pasir pada baca. Ucet. Apa ki? Sebagai seorang apa itu paskibraka, kamu pendengaran harus jelas harus sehat. Makanya didengarkan aja cengengesan tak sotil gitu. Kupai mulu, lau lo jangan omong. Siap bro. Aduh, siap, truk, truk. Gak jelas pak, kuping mungkin gimana toh kamu, telingamu harus sehat, ini sehat, sehat toh gak krungu. Gak jajar toh, jajar piye, siap gak gak krungu. Siap truk, oh jelas, krungu. Oh masalah, truk. Gila, weh ayo bingung, bisa dadak weh. Lo mau kuih sengra sehat. Siap truk. Lilip. Ada yang ngomong. Lilip. Orang aku yang bingung, aku yang iso. Aku gurlululululul. Lagi kuping tengen apa? Kuping tengen apa usul itu? Nyanyi dek. Mbak Nuril ngece gue. Dikira gue rak rungu tenan. Kuping kena kuping sewonan ya kaya kuwi. Lah kok tekan dinding. Kupingnya kuping silengan. Nuli siap grab. Ah kilo. Nuli. Lulu. Jenengan aja ngelulu Mbak Nuli ya. Pulang derek lulu. Ah gak mungkin wani. Oh gak mungkin wani bi. Lagi ya dikira bijunya ya. Ngece pada lang pemberani. Anak aku lolos. Lolos wong kowe ra dikara apa bojomu. Mataku piye ki? Wah, mataku to, matane ucul. Ah, Mbak Nuli monggo niku. Wonten pamundulan, pamundutan, pamundulan sing diundul. Mungkin bapak perangkat monggo Pak ngersakake. Pak Lurah, Pak Lurah ya Mbak. Pak Lurah terus monggo Pak Lurah kersane lebih kondusif monggo. Katur dumateng Bapak Basarudin. Trotok. Kula atur saking panjenengan tumujeng panggonan tepuk tangan buat Pak Lurah. Okay. Sumber benda. Turuk. Apa? Kenapa? Aja guyon karo Pak Lurah gak pek. Lah nyapa? Lulululup. Pak Lurah bali. Monggo Pak, paring dawuh. Monggo Pak, paring dawuh napa paring harta monggo. Nggih, nderekaken Pak Komet mawon. Alah, napa. Ya paring dawuh, ya paring harta. Mboten guyon Pak kok. Niki nggih guyon tapi tenanan. Alah nggih. Nggih, dawuh. Dawe kula nyuwun diwakili Pak Kasun kula, Pak Wojono monggo. Pak Wo monggo. Monggo Pak Wo. Anu sing kendi to? Ngidel. Pundi Pak Wojono? Monggo Pak Wo.
Oh ganti oli Pak ya. Ibu. Gege. Menawi request napa Pak? Napa? Dalam. Mendem wedoan. Mendem wedoan. Iya bra. Abang biru wis dinane. Ganti. Terus wae abang biru lampune disko. Pundi Pak Wajono? Pak Wajono? Ah, katur do meteng Bapak Wojo. Do mateng. Do mateng. Pak Wajono monggo. Ah nggih niki mendem wedoan Pak Wo. Ah pinangane nek pamundutane saking Bapak Lurah. Sik Pak. Wis tuntas urun. Pun beres gak Pak ya? Pun lunak. Nanti apa Pak Wo kok jenengan cek sikange jenengan nanti apa? Mas Dadel nggo anteng le ning kene. Lha paru. 6 Pak niki. Iya. Pas. Hawane ape oleh. Gak ketung dalang gak ketung 6. Pak Delang mangke kula usul kene. Siap. Kula matur sembah nuwun sanget nggih Pak. Pak ati. Pak Kades lho kok ditinggal tuh piye to iki? Tepuk tangan buat Bapak Kades. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Ya Allah, ngene Pak. Maaf, aku ra masalah. Aku ra masalah saweran sampean ndum sinden ra masalah. Aku jek duwe Pak Wo, tenang. Siji gawe, loro gawe, Pak Wo. Pak Wo. 6 Pak Wo. Pak Wo kok sing jangan mau kalah sama Pak Lurah, Pak Wo. Benli, aku ngomong ngono Pak Wo sikile iso. Lerekane mloro. Tenang Pak Wo, dicicil ra masalah. Mas Dodok dalam jempolane dulu kan munggah ini ke dalam uruk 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 jempolane kok gombeti mental ngarep sampai nantinya Mbak Nuli malah nyawang jempolane Pak Wo nyapa lho hubungannya apa sih Mbak Nuli lah jempolane gede enten apa mboten apa ambung pecah kabeh ngene iki lho Yesus sugeng dalu sedaya dalu muga sehat waras amin ora jekene akeh ngene mulih gawe adoh 6 Pak niki oh sindene wayu-wayu mumpung bojoku wis mulih nang kula sita mudun nggih kagem sedaya napa wau mendem wedok oh nggih Pak Kades kula sedaya bojo loro jai ponge le ya jelali tak dang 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 Mas jai pongmu di depan. Oh gak gaya gak cangkem ya tenang tenang mbok oh iya kalem apa? Kalem iya Pak ini Pak Lurah diatur nafasnya Pak Wo kersane landung semuanya ini kados kula ngoten landung Pak Wo santai tarik nafas tahan rong dino walah tahan rong dino terus piye aku kayaknya karo Mas Komet lagi lah Pak sing muni dhek iki Mas Komet omong ana 6 6 6 6 karo awakmu loro dadine 8 ngene Mas Komet engko pokoke rekeninge kirimno nang WA aku liwat Pak Kades ya ta lek petu wong-wong iki sawi dhewe liwat rekening isin to lek oh nggih ya ta sampean kan Pak sampun nang nang takan tak omongi Mas apa biasane nek liwat rekening akeh laline ora apa pokoke langsung di WA ta Bang klinting rekening listrik sampun matur suwun niki nyuwun sewu Pak ampun mandhap riyen wonten pamundutan saking mriki wau ngersake sambil kemangi terus jenengan wonten e pen. Ora usah kalau malah ibu-ibu. Ampun, lintu iki mawon. Matur nggih. Dadi acara malam hari ini iki nanggap Pak Wo sedalu napas. Sampun nuwun Pak Wo nggih. Sampun nuwun Pak Wo. Cak Dodo Cak Komet. Nggih, Pak. Menika wonten salam saking Kapolsek Kleman. Oh nggih, Mas Prawijaya. Bravo nggih. Anu lumantar live streaming. Oh, mirsani live streaming. Dari atur salam datang Bapak Kepala Desa, Pak Haji besar seluruh warga masyarakat Sumber Bendo. Nggih. Semoga ajacane diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 amin. Ngaturke sembah nuwun dumateng Bapak Kapolsek. Betul. Kapolsek mriki Pak nggih, Pandan Ramil ugi rawuh. Betul. Alhamdulillah sembah nuwun dereng ngguyu ngadicara telepon nika. Nggih. Langsung mawon Pak wonten pamundutan malih tembang napa malih? Nun saya punya umumne niki. Oh nggih. Niki langsung dari sinten menika? Oh mboten nenten. Pengumuman. Pengumuman parkir iya wadah parkir di SD Sumber Bendo loro maksimal jam loro
Walah tak kira nyanjelu lagu pokok ngomong mau parkir iya penting mas sing parkir neng SD parkir di SD Sumber Bendo 2 maksimal jam 2 setelah jam 2 sepeda motor didol kok didol biar tak kosong sepeda motor harap dibawa masuk ke lapangan demi keamanan panitia nih penyelenggara ini saking panitia penyelenggara parkir maksimal sampai jam 2 jam 2 setelah jam 2 silakan diambil dibawa masuk ke lapangan kersane aman. Saya lagi nggih. Dereke Mas Dodo Mas Komet. Nggih. Monggo. Engkang salat singipun pesinden Waranggono salat singipun. Yuk. Mbak sinten, Mbak? Selgi. Selgi. Yuk kita sambut ada si cantik Selgi. Dodot. Eh. Cak dodot. Dodot ki sing diodot napane koso. DODOK dodot niku tegese doa. Oh, doane wong wedok disingkat dodok. Dodot, cak dodot. Nggih, sedut opo iki mau? Sampeyan gak ngerti ki apa? Opo? Iki sing jenenge siluman. Dapat ini. Ganti. Piye? Kaweti. Ora wedi aja ngedeni sinden to. Sampeyan teleme pundi to, Mbak? Kula Kediri Kota. Kediri Kota. Tasih sekolah nang pompon lulus. Jenengan Bedhek. Tak Bedhek ketae tasih sekolah. Ndak. Pon lulus. Pon lulus. Wis kerja proyek ya ta. Sinden kok kerja proyek jane opo lho kerja proyek ngayak ndasmu. Bagian ketua kok. Yo. Ketua opo? Kuliah sana iki. Mboten. Lulus mawon. Lulus mawon. Pokoke nyindir-nyindir sing apik. Nggih. Misale kok dadi sinden sing kondang aja sombong, aja duwe. Ya sing becik. Niki ugi wonten pamudutan ning gak kepenak piye ya lagune. Gak ngerti judule niki lho. Apa ngetake napa ngersake napa? Sing lagune Deni Caknan. Lagune piye Deni Caknan piye sing ndi to? Pilingan. Oh, sigar. Ha iki lho. Feeling LDR. Sing lagune piye? Iki lagune piye? Pilinganku kroso ngelu. Terus mikir cicilan saben minggu. Nanti aku. Berarti melu mekar saiki. Mekar. Oke. Niki Bang mau napa mawon enten jenenge to, Pak? Nggih. 8 minggu. Bangeten kowe. Pripun? Nggih. Napane? Ladrang. Ladrang piye to, Pak? Ladrang ora iku sewa. LDR. Oh, LDR. Tak kira lak ladrang. Ladrang udu. Ya, sayangnya sudah ya sayangnya. Sayang sudah, terima kasih. Mari sayang. Iya, enggak diantar. Ya saya ter. Untuk diter ya, no. Enggak. Kene kene kuno apik lho apa mau kowe entuk kene apik sing kuno lho lha nyapa sakno lha kok sakno lek iki oleh kuno awakmu padha karo nemok emas iya lha sing kuno padha karo nemok telek ora apa-apa telek teles apa kuwi wis elek ning pantes iya lha nek aku telek garing apa kuwi wis elek maling ayo niki ngatur kesembahan dumateng sedaya warga Pak. Iya. Warga ngeten niki lho warga ingkang guyub rukun kompak selalu ngeten niki. Benjing niki tasik wonten mari. Jaranan nggih cesdor. Nggih. Brotno. Wah iya lah niki saulan niki ping fafat to. Faf papat to fafat. Iya, jerene Pak Lurah nglempok napa ngono iki. Panjang itu kita patut berbangga Mas. Nggih. Sing mandegane desa niki jan puas jan. Luar biasa. Pokoke Pak Basarudin lanjutkan oh, ya sing diantu-antu warga kan ngeten niki to Mas kegiatan Sumber Bendo niku seneng hiburan Mas hiburan ngeten lho menghargai seni leres kata Pak Lurah mandegane niku wah cocok niku okay. Nyenengke warga insyaallah pahala kagem Pak Lurah nggih napa meneh warga niki kompak lho Mas nggih
Saking kompake ditarik urusan piro renek sing grene gremeng mboten enten. Mboten enten. Mboten kados warga nggen kula. Pripun? Ditarik 50 kula nek gremeng nek 7 wulan ora mari-mari. Mboten. Lah nyapa? Mriki niku los kok. Lah urunan apa to jare 50 kok gremeng? Iya, Agustusan. Agustusan dinggih lomba-lomba. Sire arep ge lomba apa? Dinggih lomba-lomba. Lomba niku biasa to Agustusan kan wonten mangan karung balap kerer, mangan kerupuk balap karung kok mangan karung balap kelereng piye to kowe iki? Ya mangan nyanyanya kerereng. Kerereng. Tapi secara pribadi menyan berdua itu memang hebat. Kok saged? Wah, suarane apik-apik, performnya wah profesional jan. Nek suarane niki apik, Pak. Sing kurang apik siji. Napa? Kelakuane sing ngene. Ya aja ngono kelakuane ya apik. Tasik niki, tasik. Oh, iya no. Mbak Ana. Mbak Ana. Niki. Ana, Ana, Ana. Besok gede mau jadi apa? Iki gak mungkin gede wong wis sak mene gedene. Sopo iki sesuk Mbak Ana se iso gede. Iki mesti gede. Nyanyi, Mbak. Kowe iki. Ayo. Ayo jagran sambil meledek. Mboten Pak, kula terus. Aku ngene iki sauten. Nggih, nggih, sami-sami nyang kuyung. Pripun wau, pripun wau? Wangsuli mleh, wangsuli mleh. Malah to. Pak ampun nesu, Pak mboten kok nesu. Dawe kok cang lali. Iya. Pak Lurah benjing 200. Nggih, nggih, monggo. Niku. Sesuk sauten. Sopo ngerti sesuk Mbak Ana se iso gedhe. Mesti iso gedhe. Kobang, kobang. Kobong. Aku ngene iki sauten. Aku ora mbok kode tenan. Halah. Aku fokuske ning gone Pak Dalan. Iya iya, Mas Komet. Nggih. Kancamu iki wedi. Wedi. Ngono lho. Iki mang aku ngene-ngene dhewe wedi. Wedi kualang. Ora ngono. Wis tak gawa iki. Kualang iki to. Kowe tau tumon kowe enek dagelan medun ditombak karo dalang. Ora duwe ngono kok. Tombake diadahi. Ya mek iki lho kula tombake lho jejer-jejer iki lho. Ya budul. Dudu niku, dudu niku. Tombak liyane. Tombak naga sastra niku. Kobang. Eh, kowe malah nanti sambil bledek lho rene. Ono kan di setelan nanya apa neh aku lah. Saya malam hari ini spesial buat kamu. Saya akan mencoba untuk melantunkan satu lagu. Roma. Siapa Roma? Roma Iram. Aku adalah Romli. Roma kelapa. Oh, biskuit. Oh. Ini bukan Mas Roma. Dia ada Romli. Satu nada. Waduh. Apa? Apa? Kowe iki ape nyanyi piye? Eh, jalu nada apa, Mbak? Lah ditai, Mbak, yo. Yo paling gak duet lah. Yo iya no. Duet karo ingsun. Wah, cocok. Iki suaramu yo persis karo Roma. Ya. Sampeyan tak dedekno anine, Mbak, ya. Oke. Ani. Suarane ane sing alus ngene lho, Mbak. Iya. Apa Roma? Aku udah kangen sama Roma. Apakah Roma juga kangen iki sama? Iki piye to Ani kok? Ani kok iso ngrugah iki Ani piye? Sik lho, sik ajari. Iya iya iya. Apa Roma? Ani. Apa Roma? Masih ingatkah kau kepadaku? Siap. Siapa? Aku Pak Lekmu. Setap. Panek ya. Ani yo karo Roma Pak Lie lho. Hei. Lah yo. Coba lagi, kita duet untuk masyarakat Sumber Bendel. Oke, Roma. Anu, lagunya kandas. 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 Oh, maaf. Oh, maaf. Kandas. Cuma kamu, cuma kamu. Cuma kamu. Cuma kamu, cuma kamu. Gini, ku. Ani, di. Doaku menyertaimu, Ani. Lah, lah. Aku sebagai bapakmu hanya bisa merestuimu. Loh Karoli oh ayah aku Pak Ewa ayah oh, aku mencari Li ibu mana ya. Ayah ibu sedang saya godok oh ibu saya kira ibu sedang melahir kan iya kan loh eh rangkepan kowe lho ayah kok begogok to iso muwon dis ane aku kok lek sungkem piye ayah sedang bengaan tenang ya iki enak unen-unen apa sapa sing gawa bakal kuwi sing lakoni lho
sampean wis nggawa dhuwit saweran kudu. Oh, kah. Wis ora kok wis kadhe kadhe kok kudu nepati janji permintaan. Sik sik. Dodo. Opo iki? Opo Kakang cengal pikak? Lungguhmu lho. Aduh, Mas. Kok lek mepet kan ndak kene. Umume kan rada piye lho kok dhewe meletrek. Ora apa-apa. Kuwi mah apa aku sing ndak ngerti kata-kata apa, Mang? Bahasa apa ta aku sing ndak ngerti, Mang? Bengek. Oh, bengak. Bengaken. Engko tak wiya. Bengak. Mbak Rere. Mbak Rere dereke. Iya. Mbak Rere niki wonten pundutan Grajakan Banyuwangi. Nah. Kok niki wonten pamundutan anu, Pak? Napa? Saking Pemuda Sumber. Nggih. Ngersake gala-gala. Wah, ala-ala. Ngono-ngono wis tak sampeno ya, Mas. Nggih. Siap. Kakek. Mbak Rere rumiyin, monggo. Mbak Rere monggo. Yuk langsung panggil artis yang berikutnya monggo, ada si cantik. Wey, wey, wey. Wey. Biasa sekali. Sugeng dalu Pak Dalang, Bu Cange, Mbak Cange. Sugeng dalu Mbak Riri. Mas Dedek dan Mas Komet. Good night, good night. Cawe itu ngecek perawan ngono kuwi lho, Mat. Heeh. Lebo no kabel mik ora ngenekno. Gak iso. Selamete tak dulu. Merucut iki. Aku dhewe ora patek. Dhewe yo ora iso. Incenge ora patek cetha aku. Berarti sampean yo Cik Joko. Berarti sampean Cik Joko. Angge. Joko bedah. Asli ya, Mat. Betah. Joko niku nek gak salah 10 tahun yang lalu. Oh. Lah nek iki Joko, Joko jaman Majapahit. Masehi. Masehi. Malah saya. Nggih, pan munditane napa? Anu, Grajakan. Grajakan nggih, Pak. Nggih. Grajakan. Monggo langsung dibutadosaken nalar. Mangke badhe wayangan kondur pundi, Pak? Yo. Badhe wayangan kondur to. Nerus, Pak Dalang. Nerus lho. Nerus. Nggih. Teng wilayah pundi? Teng sing Kediri mriko. Sing nerus sambate nopo? Teng Jogja, njucuk sajang idul mriko. Alah, berarti mau main main nah kok sejuk cangkok berarti. Lah iya. Nggih. Monggo ketan nih, Mas. Asik sekali. Wah, nah Mas Dede. Mas Dede. Wong niku kula joget enten menitane, Mbak. Menitan? Nggih. Mosok nek jame awake sampean. 2 menit kok mboten leren geblak kula. Nggih, kula. Berarti gantosan Mas Komet. Gantos Mas Komet. Oke. Nek niki mboten terbatas. Terbatas. Los berarti. Gas terus 24 jam. Mas Dodo, Mas Komet. Injih, macange. Kula matur nuwun sanget, gen panjenengan sampun keparang rawuh wonten Sumber Bendo menika. Sami-sami. Nggih. Injih. Monggo menawi badhe nderek matur dhateng sedaya para pamirsa. Injih ingkang bakan kula namung saged nderek tetunggo kagem sedaya warga mriki. Siap. Mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayu tentrem. Amin. Tinebeke saking sambikala cinaketke rejekinipun gemah ripah loh jinawi. Amin. Desa ingkang berkah barokah kagem sedayanipun. Amin. Ugi matur manuwun dumateng sedaya kanca-kanca live streaming nggih, Mas. Nggih. Cah gunungan lan sedaya kanca-kanca sing dalu menika kepareng rawuh. Nggih. Nyengguyung pagelaran kita. Nggih. Supaya saged dipirsani seluruh. Mugi-mugi betah ngencenge. Nggih. Mas Dodo, Mas Komet matur manuwun nggih. Nggih, sami-sami, Pak. Sampun wekdal dipun sambung malih Mas Komet. Mas Komet jan mesake banget. Nggih. Monggo dibajutke. Ya tangane.